wis tekaning waktune. Udan ngrecek sawengi-wengi. Mendung leliyungan. Gunung ora katon puncak. Kadang-kadang menusana singleng dengan blindan-udan jaluk udan. Nanging yen udan bae kepengen perang. Untunge wong tani kang pada lagi garap sawah. Pada bunga-bunga tandur nyebar ngari. Nanging yen wis kelingan umahe wong tua mbok wangsi rubung alor rubung itu. Kayak kita kan dadi anake duwe kewajiban kanggo mikiraken. Yen dipikir sing sampe teliti durung tinimuning seneng lakoni urip dadi anake mbok wangsi. Bapak siji wis mundur ninggalan dunya. Mangka-mangka mbok wangsi mung-munge siji kang dadi gantilane ngati ilapari dinyambo. Wayange ora bisa gugulawan kentek pujarina kelawan nengi amung dedong ningkang kuasa keparingan panjang umur ni alam dunia rezeki wangsi anak sampean baridin ora bakal nglarenaken wong tua ya mo asal bae nyatane keparingan rezeki sedina mega malang cineret kuning guru mati kadang-kadang suk maneh ngayong katon tumok wangsi suk maneh kesalan ngalayung katon yen urip meneng ning kampung nyawang wong pada marani sawah manggul pati sok ambe bunga ing pikiran gawe tentram ing ati sing jero teh sampeyan lakoni urip ora kaya kenen kangelan timul kesedihan yen bengi mung dadak tinimu kelawan lamuna Jung Baridin ai bocah kuya sira kuwaya par bijulakane keboeku. Ika deleng budene ngaprak ning sawahe wong ika. Iya ya mbok lalen kulaku. Angger bae sira sejeng ya. Nggih mungkin sekedap mbok arep anu pun ngiring-ngiring gudel bari dandani dadung. Iya, iya gage ya. Punten. Mangga. Ai Pak Bunawas. Pak, arepane perlu ta, Pak? Ai
Kula iki jawane si ngirim Baridin, Mbok. Baridin iku dinakin ki meluku ning sawah kula. Tekaning sawah laka kebo laka Baridin, Baridine menggawe ning sapa, Mbok dinakin. Ai, mboten mendameling sinten-sinten, Pak, wonten ing griya. Ana ning omah. Nggih. Lagi apa? Nih kakak malah sawah nganu nih keboe. Lagi nguculi kebo. Nggih. Undangan, Mbok, kongkon meneh, Mbok. Mangga. Cuk, Baridin. Kenapa, Mbok? Iki anak Wabu Nawas. Wabu Nawas sampe mene dewek ya, Wak. Ai siraku priben perjanjian meluku ning sawah isun tekan kita tekaning sawah sira masih ning omah ku priben maksudnya sira. Sampun kirang pemaklum, Wabun. Apa adat muka akad menusa panggonan salah lan luput. Asale wau dalu kula nonton wayang dadi arif mata sama enjing. Udah dikalen. Lamun benjing mah limawon pripun, Wak? Din mas saya kita nggawa tumpeng digawa balik maning. Yakin si disidakaken yang kita nggawa tumpeng. Dados saniki mawon. Kin baik Mbok tumpeng Mbok. Kesuwun. Aduh, panggang ayame gede temen ya. Ya sampun, Mbok, kula badhe pangkat ning sawah Mang Bu Nawas meluku. Ayo bareng Din, mangkate bareng ta beli. Mungkin, Wak, sawah kula dereng jelas sebelah pundi Widara, Wak. Oh, sebelah ya ning kono blok ning Widara kono. Gumuk awonten gumuk. Iya bener. Caket sawah Mang Karsida. Oh, ning sawah Karsida. Nggih. Sebelah wetane. Warkat. Kulone. Danira. Kidule. Ika si daspan bang dia daspan. Waya lore daspan ning kono. Hari kula ka sering tandur. Mbok ka sering tandur derep ning kono ku. Oh, dadi gandeng karo sawah daspan. Gandengan koten. Bener, yuk kita mangkat dingin Jadin. Ya sampun, Wabun kula aturi krihin mawon. Oh, mangkat nih. Kula ngintil mburi pamit, Mbok, pandongane. Iya, Cung, Kang, hati-hati ya, Cung ya. Muga-muga Baridin gelis pragat garap sawe Mang Bu Nawas. Iya. Amit, Mbok. Angger bae mama sih bakal pengen mangan sing enak kudu bae ngongkon anak ning pasar. Sebenernya Ratmin aku sungkan bakal mangkat ning pasar. Kudu bae bocah nom-noman udang-udang. Tapi yang perintah wong tua ya kudu diturut mangkat be tuku apa nang mama? Beli kelingan ditulisi kok lalen pisan tekang kana. Apa-apa kan kah? Mama sih cuman pesen apa? Klobot, bako, terus iwak pindang, gula, terus teh, kopi, pesenane mama si Puan. Oh, bumbu dapur gede entok ya. Gula abang entok. Terus bawang putih, bawang abang, sabrang abang. Ejaran abang. Apa apaan sih? Bocah nom selatang. Lata iku lata. Wong lagi ngeling-ngeling belanjaan digetak. Kayak mau umur sewidak sampean lata ya yuk. Beli lata gak nari dijebak sih kaget. Aja kesuwen kan Melayu ku. Biasa temen sih bakal kita nih pasang udang-udang. Bocah manis sih ku bocah manis. Bocah ayu, bocah denok, bocah gembleng aja. Nok ning. Denok ya kuning. Ayo. Tuku klobot oleh belara, kodong plem kenang angin. Aja sewot aja ngecaprak, lamun gelem ayu kawin. Kawin. Sembarangan nari tengah dalan. Hei, rajeger pinggir kelapa. Gawe kue masak bergedel. Oli priben. Lamun arep ngawin kita,
kudu duit emas segudel. Oh, segudel. Ngasih apa? Terima gampang latih emas. Sembarangan temen sih. Omongannya sampean sombong. Aduh, sombong. Sampean ngomongannya dhuwur temen ya yuk. Beli berutang kita anak wong sugih. Aja macem-macem lah. Masalah dunya beli kanggo kadiran yuk. Oke, yuk. Rujak pelem rujak ketewel. Numpak sepeda ning pongpongan. Ari gelem aja kaken rewel. Ayo pada jaipongan. Jaipongan. Blak-blak. Kurang ajar. Pentong kropong kolang kaling. Bidara cukur rawe. Mong jaipong mong tarling. Bagian sora turu bae. Mana barigan. Ganjen lah. Sampean meneng be coba yuk lah. Mending mambu enak. Mambu gudel. Iku wong kulit terkadang sekiding bae kayak rajungan. Mana iki? Sum ya. Gambir sawit. Manek jambe mancal uit. Mangan gedang buang kulit. Gelema karo aku sugi duit yuk. Gambir sawit asam kecut. Sri kaya kembangnya putih. Sugi duit orang kepencut. Wong kaya ganjel pedati. Waduh, enak kowe moyo. Barangan. Tengok pandang-pandangane. Wong edeno dhuwur omongane. Disapa malah gewoti apa bringarti. Ada gampang nyewotane pokat kelakone. Som ya. Mareng-mareng karo nyawang pengen di undang-undang. Ora watir ora wirang. Dandan ditagih utang. Yo ada ngomong kono. Langit wong wadon. Mulane munguyon. Dasar mata kancang cawa-cawe ning wong wadon. Ini aduh iki paman. Jangan lari. Mang Amit arep takon sawae Bu Nawas mang ning endi mang? Ganggu bae maning lagi Acara. Aduh. Ya tulung mang arep meluku mang. Oh, sampean arep meluku sawe Mang Bunawas. Bener mang. Nggih, bukat sawe Mang Bunawas ngetan be ya. Masih ngetan. Kurang luwih 200 meter maning. Oh, parek ya mang. Iya. Sebelah dia gumuk mang. Sebelah Lore. Kangana widarae duduk. Widara baujan. Tuh, ya mang wis mang kesuwun ya mang. Ya, waduh. Gulu. kowe wong macem-macem iki. Tanggung jawab lu. Nangkol ning gulu tak pacok. Masih mudak-mudak baik. Mana apa sih? Tak warnani mama ki. Sembarangan baik dianggap padon apa kita? Wis lah aja kaken. Mana deh, pak bae mang gue blenak ketinggalan. Wis kelama bae yuk. Kula duwe kumis iki gede kumise. Tuku petis kaudanan, payung godong gawa pari, dua kumis beli kaidanan, kumis gondrong dilaleri. 100 untuk kumis. 100 maning. Kumis kayak kondom bae dipamer-pameraken. Bener yuk, kumis iki karo kula bae duwe jenggot. Jenggot kanggo bandul senggot. Aduh, puas lemes Ampos. ya tadi sampean maning Yayu. Singawong diciriwanci, aduh ganjen temen sampean ya. Sombong ngokaken Yayu. Nonton wayang ning pertatean. Abang Bansun gada gedek. Lho, kula sayang teng sampean karo isun duwe godek. Godek sampai secepon, gada gedek demen wadon. Mana? Cepon-cepon kayu demen wadon asal ayu. Kayu-kayu demeh wong ayu manis semeng. Demeh sing pongpongan ayu pada jaipongan. Jaipong apa sih sembarangan? Wong kuwe arep lunga mending. Aku dewe di kakang liadi. Enak kau wong kang baturi isun dipuri. Ada watir ake duit asal jalukin. Dasar mata kanjang asal wadon baik.
saya mau beli tinggal ini bae ucul. Cuma matane pating tolong bae iki. Mang durung ketemu sawae Bu Nawase, Mang. Ya Allah, matakan gregetaken be wong kiri ya. Urus mulak sampean Mang kon eling ta beli Mang. Sing mau mulak-mulak ning kene bae kon priben sampean ha? Iya aja kurang pemaklum sih Mang, ya toli priben kader sampean ya wong tani, kula ya wong tani. Pada kudu ngarti ning panca usaha tani. Yen wis pada dadi wong tani, priben carae sugi pari dedalane usaha tani kudu diulik diulapi ana 5 usaha tani bibit nganggo bibit unggul se-4 PB5 contohe kang dipamri anake akeh pengen lemu kudu dipupuk umpamane pupuk urea mata abot ning timbangane lan kang apik pengolahane alat modale ya kan waras tak teratur pengairane tikus sunda perlu kudu diberantas menawa baik cukup berat iku panca usaha tani agem-ageme bapak tani bisa cukup sandang pangan ketemu kelawan warek pangan Sembarangan wonge bagus-bagus beli anggur-anggur ngelamar ning tengah dalan apa beli weruh yen Ratmina sing lamare dulu sembarangan wong Ratmina sing lamare gawa motor gawa mobil paling-paling wong kan si wong tani kang duwe sawah kang mampu-mampu beluku kang mlocot bundake wong aja iki ana wong ado weluku Mang sampe aku ngoy blesak ya ado weluku mangka payuan arep nggo meluku sae Bu Nawas iki biganjen luar mantap dol biganjen ganjen ari wong ganjen kaya apa sih Mang abang taiko tak biru tak kuning lagi enak-enak tungkul melaku anak bocah wadon ngomong ke aku diarani bocah ganjen orang aku nyangka isun wong adol weluku yen isun iku aran baridin urip lagi menderita batin saben dina lagi nyandang isin sebabe durung ngalami kawin arep kawin arep durung ora takon wong dan siapa maderake wadon kembang sirsak iwak blana wonge blesak ambune blena anggur-anggur kada durung kawin dasar lanang ora weruh ngisin gawe jeblok lagu pelong apa ganjen wonge goblok kaya jakadolo aja ngomong ganjen aja nemen-nemen nopo katan besuke demen ini emang temen aja jimprat-jimprat coba deleng urat tekintil sampai akhirat sampai aku melarat bagai melarat bari di lanang demen wadon iku benang mengkonon sopen lanang gak apa lanange mengkonon sopen wadon gak apa wadone wadone kula larang regane ora pantes baridin jodone yen beli kelakon sun bagian lara badane lamun kelakon isun si bagian edane ngomong mekonon apa temenang gelem sumpah pitung turunan pancen baridin wong lanang diwerungi sukar tinggalan ngomong dipikir-pikir dan tinggal di bakal mabok baridin saking
dodol kacang wadon, ratmine wadon ya ngewangi nih kan. Pelindang nih kene. Nambah-nambah belena pikiran baik. Ampun, apes temen badan dinakin temon pak bocah wadon. Bilang dong boleh anak tambalan nih ikut lengan. Bagen, nok tambalan gak bagen. Selama jadi dapur jeblok konon. Wis gajang ngece ya. Pasti belum bisa tuku kang anyar. Gajan. Aja sok lancang, bokatan kecangcang. Aja kadiran, bokatan kapiran. Pira lawase, gembleng ayu. Pengen edan jaret tereke, bari din kari nongkone. Wong gembleng ke sawang denok. Nok bari din demen ora kapok. Mlayuan ning lak-lakan ning naga. Dek udak mangsa burungan. Kepengen kawin, aduh sabar dingin. Apa beringisin, bari din wong miskin. Beniat Wong duwe niat, kudu sing kuat. Lamun kula gening sampean, apa sing kanggo pasrahan? nyatam panana Sumpah, pasrahan aku. lepo, Aja geger wong sun ngerti sira nolak aja mecicil mecila. wong ngepresan, ambune plenak. Omongane kaya wong soang. Pancen bari dimulanang riweruwisin. Keparing dalan ngomong dipikir-pikir. Rapi-rapi bakal mabok bari. Saking bari di kepengen kawin. Rujak merak campuran rujak pace. Ya merak ya manuk benceng, ya merak ya manuk benceng. Kayak kene dari wong blesak yen duit si duit receh. Ake wadon pada ngeceh. Idi, Mang. Kudu sampeanku. Ninggeng kulku sulaman kabur dilan sih, Mang. Nibrok-brok mukalanku. Tambalan wong ganjen. Tambalan. Bokapku sulaman, Mang. Ngomong ganjen-ganjen temen lagi. Semene pegelek budak blocot manggun-manggun beluku. Sampean ngece bae. Bagian ganjen gan Mang. Kita si anak sugi bro. Beli takon Gawe. arang sinom pasaran lancang Singakerta desa Babadan. Wong masih nom ada sok lancang, bogat nyata dadi edan. Singakerta desa Babadan. Nunduk dalam wadai lumpi. Lamun nyata rat minah edan. Isun gelap poges kupi. Sabrang jepun pating blarat, bakal kue adon-adon. Bagian isun wong melarat, masih duwe wong tua wadon. Pasang uji pasang titiran. Kolang kali wadai keranjang. Buk siji kanggo kadiran. Paling-paling dikongkon bujang. Alangan, balik, alangan, sudah menggawe, balik, alangan. Nih perjalanan macem-macem. Pertama ketemu karo bocah sing dikaru-karuan. Ngurang-ngurung lama ring tengah dalan guyoni.
Nek sampean iku bocah bener ta bocah bener? Bocah tak bener ya bener. Bener priben sih. Wong tua dikongkon mangkat dingin tekan ning sawah laka baridin laka kebo baridine di maning. Mau gak bener gak bareng. Mungkin kesasar. Embok kita ki manusia. Ari wong iku kudu mandele karo wong maning. Kunci kita tekan ning sawah laka baridin laka kebo. Priben-pribenan baridine mendiri mangkat tadurung sa umay. Ya sing kene sing omah wis mangkat. Kang bener mangkat tadurung. Ya masa kula arepan obat mampun. Buktine tekan ning sawah laka wong-wong laka baridin laka kebo. Toli bocah ki iya. Anak sampean iku beli bener konku. Oh, apa-apaan konku? Din. Priben sira wong tua ngenteni ning sawah sire laka teka-tekane. Apa? Oli alangan, Mang Bun. Alangan apa? Ya, alangan mawon lah. Takon mbok alangan apa, Mbok? Iya, bocah kudu buka ya masih garing. Lupe masih bersih. Masih bersih. Alangan apa, Kacung? Ya, alangan gedean, Bok. Oh, bukan anak ulah Kacung. Oh, ulah si kewedian nih, baridin wis tahunan dari wong tani. Bukan anak sejene maning, Cung. Bukan Kacung dibedeni, tani ngapa, Cung. Alangan Kang Angel, Mang Bune lamun benjing mawon pripun si Mang Bun? Benjing tamben lah wong dinae dina blenak rupane niki. Meluk kowe ben maning konon. Nggih. Anjir dipikir bae Din. Kiwe tengen wetan kulon lo kidul wis pada tandur, kita nyagaraken sira bae. Jadi priben kita pengen ditanduri sira meluk kowe konon bae. Wis lah, kongkon wong sejen bae lah. Mbok meneng urip njaluk urip Mang Gunawan, siap toli priben wong kula alangan. Sing sabar sampeane. Bokat besok sawah sampean bisa tekweluk. Wis arepan ngongkon wong sejen bae, Mbok. Dadi pripun? Tumpenge tak jaluk maning. Dijaluk maning. Mbok nek nang tumpenge mbok wong durung tak weluku sawe wong Bunawase. Ya tumpeng wis kentir, Cung. Kentir. Ya wis didahar ning kula kabeh, Mang. Tok jemang. Ya wis digenti. Karo beras. Pirang kilo? 2 kilo. Mbok payana beras 2 kilo, Mbok. Patingi lagi, Mbok ora de beras-beras acan. Karo duit bakal beli duit beras. Mbok iya gantiin duit beje mbok mari ajak nang perkara. Mbok duit sing endi, Cung? Ngapan Kang kaya ku Kacung dhewe. Oh, dadi mbok beras beli duit. Beli duit Mang Bun. Gadah. Duit beli gableng. Beli duit ningan. Wis kanggo genteng tumpeng sarung iradin dicopot. Mang Bun aja tegelan sarung mumuhe siji. Go prati kemu latih jen waya bengi. Wis dicopot nenek kanggo genteng tumpeng. Dicopot. Maksa teh Mang Bun. Maksa. Kuarpan gua apa sarunge? Tekdol. Cek muga-muga aja payu-payu bae. Oh, nyupatani je. Gawa ki blok sarunge. Tegelan. Beli tegel apa? Toli Kacungnya lumune alangan gede ku gedene sapira. Alangan apa? Coba Cung Baridin. Koe mboke beli sewot. Ya masa ya wong mbok karo anakku sewot. Rikalane Baridin arep mangkat maning sawe Mang Gunawan. Tekaning pinggir pasar mbok parke jembatan. Baridin oli alangan gede. Alangane kang gawe keder ning pikiran. Kang gawe keder ning pandelengan. Alangan ketemu karo bocah wadon gembleng rupane. Dadi alangan ketemu karo bocah wadon ngono, Cung. Nggih, Mbok. Ya aku disarane dudu alangan, Cung Bucu. Ya mata kula beli sida menggawe, Mbok. Sebab sira iki yang menggawe. Tek
takonaken mbok bocah wadon mau araning Suratmina anaking bapak damong kang sugih mlawan dunya jarembo rambute brintik adanan-adanan alise mrayang matane damar kanginan jumre bangir lambene ngepundung manis meseme ari gemuyu ake wong meluku pada balik man yen dipikir-pikir wayang cocoge lamun dadi mantune mbok wasi Kacung Baridin haring lamun cung ya malingane sira wong nembeke ketemu karo wong wadon Kacung kang saukuran cung bapak dampu wong sugih jare ya mana sejen anak besar ini Kacung mong mbok nak cari ini ora dapet mbok bisa nener bari mboke waris tiba mong mbok kula si kaya-kaya sepeloyonge terus ketemu karo bocah kawunku li bisa turu lali ora enak mangan pengrasa mbok wangsin tas segadi pangan rasaning pasir kayak-kayain waya bengi ora bisa turu lali madragan anak sampean sing nomula durung ngalami duwe rapi dumok wangsi mikir-mikir gawe patra cung sira kari mangkono duplika kaca kun cung duplika kaca kun Baridin coba cung sejene bae wayang temen cung siraku ya malingane ya aja suwaya-waya Baridin arep apa sing dikadiraken arane Pak Amokonan simbok Tegal ning anak kang mumunge siji tega tambok cung sapa wong tuane kang dipengen bahagia kakenana nanging apa daya apa coba cung kang dipilih wis mbok Pak Ambok beli gelem belani anak bagian suara Baridin si cindak umure kader umur lah aserepe bagian suara apa Kacung Baridin ya harapan bunuh diri kendat Oh, apa dikendat? kendat dewek Soalnya apa, Mbok? mungunge lagi dengan bocah wadon Oh, mau mangkat meluku. halangan-halangan wis bagian mumpung ngambune beli mendelik ngisun tulu Ngendat je karo kabel yang masa mati-mati ya patang mulut kan. jadi julakan nembun iki julna ngembun jadi cekeli makan tangan iki Kang Elin, Din. Kita pan ngomong iki Din wong tua Din. Tadi siraku oli alangan kenang bocah wadon. herane ku tangane kenceng nyekelisun ngomongnya karo mbok wangsi Jadi kenang alangan kone bocah wadon. Ngukur mbok kira iku wong rangga sepocong. beli dua laki Munjuk ndelenge langit. Mingsor ndelenge bumi. Kang saukuran Din, kang saukuran coba. Kader sire duwe apa? Duwe sarung siji nih mbak bapak kayak kene. ya semono kan di candet campean kok bayar tumpeng Kang melasa ning mbok kira Din, kang melasa. Ajak kaya kono, ajak putus asa. ya untung masih anak sampean durung ado mulai masih duwe luyan umur Nah, lamun kita wis ado siraku maot. Wis mbok ya. kesuwun mangku Bakang gerang-gerang awas tekani maning. malingane siraku ya dunya ya wis are mengkono bakat kudu-kudu temen-temen mah rantak-rantakan mok wangsi sedue-due boka tanah gedang mateng sediak neng kang pasrah ning nokrat mina kebayang ning mata lamun Suratmina kelakon kelawan Baridin cocok bertanda nih yen wong wadon pinter ngrawati pekaya gelem damai gelem rukun kelawan keluarga bok wangsi wis gagere kapandayan akal-akalan ngulati umaing bapak iya kita kelingan ya wingi di paining mandapan pedang kalorok lumayan kanggo lamaran
mangkat nih kita mbok. Mangkat dong akakan ya cu, muga-muga mbok ya jadi tolak ya. Kula surung puji pandongan, muga-muga mau warsi kalaksanaan. Atur pangkat mbok gage kula ngenteni kepribening kabang arek ya mbok. Bayana baru sobat-sobat ning perjalanan bukan anak sumik kedik mbok. Bayana baru selamat jalan, mugi aja nemu alangan ning dedahan. Aduh, iki pikiran ki blenak temen dinakin ki ya. Macem-macem warna-warna reruwed pirang-pirang dadi siji kayak duh mikir anak tak kongkon mangkat ning pasar singawit esuk sampai wayamene durung balik-balik. Duh, halangan apa bocah ining dalan rakminake di ana maning soal impen mau bengingin piblenak apa artine impen kia lah. Pikiran bening anak kita sih artak susul umala kasing nonggoni di hari meneng bening umah anak beli teka-teka. Impen mau artak takok nang sapa kang bisa ya badak impen duh biar enak artak takok na ben tukang palak ana wong beli aning kok ngadang wong liwat bukan bayar nak lah siapa mang tukang palak dito kana mang gawat kas mang mana mang Sampean ngundang kula ta, Pak? Iya, Mang. Iya. Sampean tukang palak to, Mang? Jare dewek si kula iki tukang palak gedean. Gitu ya. Ingkang sampun keceluk 5 kecamatan. Boyo mong. Saben dina ketamuan wong pirang-pirang. Mung dilala. Singawit esuk sampai beduk nunggu tamu langka tang teka-teka. Konon ya. Mulane kula iki terpaksa ngluyur metu sing omah golek rezeki miter-miter, Pak. Ya Mang lumayan aja. Jadi bakal sepi ya. Mider-mider konon. Ya terpaksa metu sing omah boten. Ya. Ya maklum sarening rezeki ku kudu lawan digoleki. Ya iya Mang arep lawan digoleki. Dodok bae macam oli ya. Anak oli gak bakal dodok ya kan. Soto di rumah enak itu gak dermaga. Nembe kena cewek. Apa-apa kebiasaan ani sampean rumah. Kebiasaane kula macem-macem, Pak. Apa sih? Kanggo samu barang apa bae kang minurut panyunane tiyang ingkang taken dateng kula. Konon. Contone Apa, Mang? nenandur supaya aja dipangan tikus. Kanggo perjodohan. Jodoh. Wong umah-umah kang wis bertahun-tahun ora duwe keturunan, alias ora duwe anak. Iya ya, Mang. Kanggo sekabeh karyawan utawa pegawai kang supaya cepet naik pangkat. Gimana artinya iya aja. Kanggo dagangan supaya laris.
Kangge tiang ingkang rambutnya sampun putih supaya ireng maning. Alah, bisa kudu mah. Cicak-cicak rambutnya putih ireng maning ku bisa. Pinter ya mah. Nah, kangge badek wong meteng. Ada. Nah, teras badek impen ya bisa. Impen bisa nang. Saged Pak. Nah, buku soal impen. Lamun sampean bisa soal impen, badek kan impen ya Bapak. Ayo. Maksudnya badeken impennya sampean Pak. Oh, mangga. Ayo. Mungkin sekedap ya. Waduh, pokok kasih aku ya mang. Macem-macem wonten kayu, wonten apa nih gitu. Ya anak kayu, anak lading. Lading apa kuno? Lancip belerang-belerang. Ya lading. Mangga Pak. Iya. Irengaken nggih. Ya. Ingkang ogan cinarita jodone waris sampean. Amit Pak, coba tangan kiwe dipun buka. Tangan kiwe? Nggih. Bukan tangan bersih bersih. Dikenang anyang Pak. Kedatangan kiwe. Kiwe baget. Nggih. Iya cak lah. Nya. Palesan wong sugih tangane ya. Ya. Tangane kayak pelabuhan kapal melulu. Kapal melulu. Sampai kayak pelabuhan. Iya. Kula badek sampean impene ya Pak ya. Sak. Apa ya impene? Mungkin. Saya dah. Saja merengut-merengut. Sampean kang aran Bapadam laras boten. Ya. Waduh, pinter ya sampean meneng beki. Sampean duwe anak kang masih perawan kang arane Suratmina. Nggih napa nggih? Ya. Cocok bae ya. Nah, sampean mau bengi ngimpi topongan perak segede lumpang. Leres mboten? Iya bang. Iya nih aja. Cocok. Nah, impen mau maksudnya meketen Pak. Maksudnya apa? Yenta ari perak iku barang kekayaan. Artine impen mau ana rong perkara. Seperkara yenta sampean uripe lagi seneng, lagi ketunggon dunya alias dikurang sandang lawan pangan. Ya, pinter. Rong perkara sampean sadroning kesenengan ning keluarga sampean iki. Iya. Budinane, buminggue, bulane. Kapan-kapan sampean badhe nemoni alangan seditik Pak. Oh, itu orang papa ya alangan seditik sih. Ditambal karo duit dia hilang. Yule. Alangane sampean apa? Ya. Seroba cekelen dikit ki. Kayu gua lagi cek. Kayu dikit. Oh, tidak kayu dicok. 50 nih. Les, Rob. Bukan kita melu ke gawa mana munjuk. Sampean percaya bening kayu ki. Serop dicekel gegem. Ya wes. Ya. Gak apa-apa gini mah. Gak apa-apa. Ya wes, saya. Alangane sampean. Yen sampean duwe anak kang masih perawan aran Suratmina, bakale arpan edan. Alangan kang nomor loro, sampean bakal kehilangan barang wujud emas akehe 100 gram. Beli balak-balakan maning, kurang ajar. Hati-hati. Loh, apa mulane sampean sewot Pak? Saya kan orang kaya. Masa dia anak siji perawan edan beli percaya? Oh, sampean sih kena dipercaya ning kula. Tapi kula wani nonton Pak. Nonton apa? Yen anaknya sampean pasti edan. Ki sampean ku nentuk akan bawa anak saya edan. Lamun sampean dipercaya kena dipercaya, nanging kang penting sawise tak badhe kabeh kang penting bayar Pak. Bayar 2000 perak. Buru-buru pan bayar sampean keretak tampak ya. Setan.
sampean suwaya-waya temen kula, Pak. Sampean pada bae karo hina ning kula hina. Ngece. Dudu saking ngece, dudu saking hina. Jadi sampean tetap dipercaya, Pak? Sudah banyak pulang. Balik. Ya, lamun kebuktian anak sampean edan tanggung jawab sampean ning kula priben. Tanggung jawab, Ya, sampean upai perjanjian apa ning kula? Lamun iya nyata edan. Ya, lamun kebuktian. Sampean marah kamaning gawa golek. Sampean wong wis tua ngomong sembarangan temen, Pak. Apa sih? Maksudnya gawa mene golok iku arep kanggo apa? Ayo, bila perlu. Yang dia bukti anak saya edan. Diperang. Sampean ngomongnya aja keluyen, Pak. Sampean wong wis tua. Bagus ada wong wis tua itu ngupai contoh kang bagus. Contoh apa? Ngomongnya dhuwur-dhuwur temen sampean. Wong diperang, wong dibacok lawan golok itu lara, Pak. Lara ke bagian dari ya bukti ayo. Kita wong sugih anak uga ayu ku edan nang apa? Ora percaya. Ya wis. Lamun sampean temenan dipercaya permisi. Balik. Besok kita tekan mene malih, Pak. Memang ngorokan blek ngundang. Ya, Pak. Kalau kita semono kan gembleng aja edan. Kurang ajar yang pulang yang mas-masih. Kurang pikiran. Pajaran mas pirang-pirang ditake. Iki nang edane. Kurang-kurangan nih. Bocok sembarangan lagi pikiran anak durung balik-balik. Sampai waya melek. Kurang-kurangan nih. Kurang balik ngaco maling ngomong. Jahit, jahat kono. Setan. Mama. Nok, menilak. Ya, yang dulu, saya kunang apa sih temen? Ya, lu. Aduh. Hari mama kurang ngedeng dewek bayi saprak bayi kayak wedan lagi apa sih, Mak? Mama lagi sewot. Sewot? Oh, mama dulu bayi dahar sih sama dereng liwat pula ya, Mak. Wah, bagian nginep. Ribet apa segala rupa nih, weh. Sambu, Mama. Weh, sarapan. Kok si mama urang-urung saprak bayi? Saprak saya anak mau ngacok mau weekend kok. Jadi mama lagi nyewotin uang. Uang kok. Bawa tes kok. Kok ngatur kok. Mak. Bulak mas, besoten oli halangan, Mak. Halangan apa, Nak? Halangan apa? Halangan ya, Mak. Ya, nasi kan masih utuh aku. Masih utuh, Mak. Beli. Bisa cat, beli bikin, bisa celapa. Kamu pula ditahan uji, Mak. Aduh, kenapa sih, Nak? Aduh. Macem-macem mah halangannya. Pertama mah diudag-udag nang besar nom-noman. Alah, besar nom-noman, Nak. Keloro, Mak. Aduh, sino kepribe, Nak. Keloro, Mak. Ketemu karo mau ngadol beluku, Mak. Temu-temu arpa